om lho. Lho. Kok lho? Maksudnya pripun? Pripun? Maksudnya apa gak paham ya, Yop ya? Gak paham ya? Sampeyan jomblo. Mas Akbar jomblo. Lho. Apa ki maksudnya? Sampeyan wong loro iso jalan bareng ngono lho maksude. Loh, jalan bareng pas pentas ya Yop iki Lah, yo. nggih, no. Maksudnya sak panggung. Iya, betul. Tutu kuwi. Lah apa? Wi. Ayo aku karo ki lho. Wi. Ngene Mas ngene lho. Dik, driji ndi? Ngawine niku asline pundi ngeten. Kula asli saking Mbawuk. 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 Oh sing lanang budek, Cuk. Saking Apa ta, Pret? iki lho tak jelasno sik. Mulane aku milih Sri. Lah apa? Enak. Enak Sri ora Oh dolanan. iya, Mas. Ora dolanan ngono-ngono. Ora, adewe padha lemune ya, Mas. Lemune? Penak, empuk. Ya menak iki deh nek joget iki tipis nek joget kaya gedhek kreket. Kandhani. Nek kelebihane bojone Mas Dotok napa Mas? Mas kelebihannya mau joget, mau malam pertama nu piye Mas? Lho Joget. iki nek kadung joget kaya helikopter, Pak. Widih. Wih, yes kampret yen aku piye Mas yen malam pertama. Malam pertama awakmu wis kaya debok. Kok kaya debek to, Wis Mas? klemprak tok. La ilaha
haula wala quwata illa billah. Nduk, anakku sing ayu dhewe, anakku sing setinik-tinik. Limbuk. Ana dawuhmu apa, Mak, nimbali karo anakmu aku? Leren sawetara ya ana kanggo ngendhone swasana mangkono, Mak. Perkara lakon mengko ditutuke sak rampunge season limbukan ning sing baku awake dhewe aku Kang Sarta kowe limbuk ngaturake apa to wigatine awake dhewe sowan tinimbalan. Oh ngono. Iya, ning sadurunge matur sing akeh-akeh, angka 1 tak kira ora ana tembung kang luwih endah kang kudu diucapake. Iya. Kejaba mung ucapan lan ungkapan puja puji syukur kunjuk marang Gusti ingkang murbeng dumadi Tuhan yang Maha Esa Allah Subhanahu wa taala yuwang widi wasana. Oh ngono ya, Mak. Iya. Syukur marang pangeran, syukur marang Gusti ingkang murbeng dumadi. Kang wis malimbarake berkah kang sarta kenikmatan, becik nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman saengga bengi iki adicarane ya kuwi tidak lain dan tidak bukan ya kuwi agenda rutin tiap tahun. Wujud syukure para warga masyarakat ana ing Tembeling, Kecamatan Kasiman, Kadipaten Bojonegoro. Iya. Syukur marang ngarsaning Gusti ingkang murbeng dumadi. Syukur marang zat ingkang murbeng zat. Iya. Kang wis malimbarake keberkahane kang sarta kenikmatane. Wujud syukure para warga masyarakat Desa Tembeling diaplikasikan dalam bingkaian adicara sedekah bumi. Adicarane sedekah bumi. Ana sing ngarani bersih desa, ana sing ngarani nyadranan, rasulan, apitan dan lain sebagainya. Iya. Maneka warna sing dadi jenenge nanging pada intisarine ya kuwi ora ana liya ya kuwi wujud syukure para warga masyarakat kunjuk marang Gusti ingkang murbeng dumadi. Ngono. Iya. Iya ya, Mak, iya ngestokake dawuh. Iya. Banjur awake dhewe sowan ana ing pepunden-pepunden dulur-dulur ingkang lenggah mapan ana Tembeling. Fa insyaallah lagi sepisan jikina. Oh ngono. Fa insyaallah awake dhewe sak kanca saka Kadipaten Nganjuk perdana lagi sowan sepisan jiki marak mangarsa ngraketake kekadangan, ngraketake tali silaturahmi karo para pepunden-pepunden warga masyarakat ingkang lenggah ana Tembeling kang bengi iki wis kasembadan nganakake adicara sedekah bumi. Oh ngono ya, Mak. Lagi perdana. Iya. Senadyan lagi sepisan iki ning tak akoni luar biasa babakan nopo? Luar biasa babakan apresiasi kang sarta antusiase para warga masyarakat ing Tembeling. Oh ngono. Senadyan ya lagi bengi iki amake dhewe sowan ana ing laladan Tembeling. Ya. Nek sowan ning Bojonegoro fa insyaallah marambah makaping awake dhewe wis tau ning yen Tembeling ya lagi bengi iki. Ngono. Nanging tidak mengurangi semangate para warga masyarakat ing Tembeling anggone bengi iki kepareng rawuh ya kuwi mirsani pahargyan sedekah bumi kanthi gelar adicara gelar kelir gantung gong ngenekake wayangan minangka wujud syukure lan minangka tandha agenda rutin tiap taune kang setiap tahunnya pasti diadakan warga masyarakat ingkang lenggah mapan ana ing Tembeling kene. Oh ngono. Wiwit sore wis rame, wiwit sore sing kepareng rawuh, sing kepareng mirsani wis akeh. Iya, tong royonge para warga masyarakat. Kaya ngene iki iso ngraketake balung pisah. Iya, merga rumangsaku tanpa guyub rukun, tanpa rasa gotong royong, tanpa rasa persatuan kang sarta kesatuane para warga masyarakat ing Tembeling
angeh kelakone bisa den adani adicara kaya bengi iki sing kaya ngene gayenge sing kaya mangkene regenge no. Oh ngono ya Mak. Iya. Bengi iki padha tumplek-blek dadi siji. Ora nyawang endek dhuwuring derajat pangkat, ora nyawang sugih miskine bondo donya. Yen kena diibaratake pepindhane kaya sapuduk kaena. Oh ngono. Sapuduk kayen siji ora bisa kanggo ngresiki regetan. Ngono. Ya. Ning yen sapune akeh banjur ditaleni iso kinarya ngresiki regetan, iso kinarya ngrampungi gawe. Oh ngono. Kuwi kabeh prasimbol. Kuwi kabeh prasimbol rasa persatuan dan kesatuan yang diaplikasikan dalam adicara bengi iki ya kuwi bersih desa utawa sedekah bumi. Wah iya. Iya ya Mak iya ngestokake dawuh. Mula awake dhewe aku kelawan Biyung wis sak wajibe wis sak terpe ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Terima kasih yang sangat banyak. Ngono. Kunjuk marang sapa? Kunjuk nuwun inggih punika pepunden kula Bapak Hartono ingkang selaku mandekani para sedaya panitia, ketua panitia Bapak Hartono. Ngono. Kang sarta pepundhene awake dhewe ingkang nyekel kendho kenceng bawat pemerintahan ana ing desa Tembeling. Bapak Kepala Desa ingkang winungku kinurmatan pepundhen kula Bapak Haji Mulazim. Oh ngono ya Mak. Iki uga tamu undangan akeh. Oh ngono. Mang sore durung kepareng bisa rawuh. Ya kuwi Bapak Camat Kasiman. Oh Bapak Beni Subiyakto. Pancen bener kaya mangkono. Iya. Lan uga awake dhewe wajib ngaturake panuwun terima kasih yang sangat banyak. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan kunjuk dhateng seluruh warga masyarakat ingkang lenggah mapan ana ing desa Tembeling. Iya. Kang wis paring kapercayan karo awake dhewe sak kanca sanggar seni Astabrata Mijil saka Kota Angin Kadipaten Nganjuk. Iya. Iba taun saiki 2026 awake dhewe sing kejatah. Iya. Ketiban sampur kinen paring lelipur. Iya. Atur hiburan karo para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing ya kuwi desa Tembeling Kecamatan Kasiman Kadipaten Bojonegoro. Iya. Iya ya Mak iya ngestokake dawuh. Luar biasa wiwit sore wis akeh sing kepareng rampuh. Wit sore wis akeh sing kepareng rampuh. Iya, iya. Senadyan adicara bersih desa, adicara nyadranan dengan kemajuan zaman berhubungan dengan ya kuwi kebijakan pemerintah sing maneka warna ya kuwi anane sing jenenge MBG Koperasi Merah Putih sing mempengaruhi dalam anggaran desa ning nyatane ora mengurangi semangat para warga masyarakat ing Tembeling. Lah iki ya nok pancen iki patut diacungi jempol. Oh ngono. Tegese warga Tembeling isih ngugemi marang tradisine. Oh ngono. Masih memegang arat marang seni lan budayane. Oh ngono. Iya ngestokake dawuh. Eling-eling zaman saiki kuwi budaya sing isih lestari hanjrah tekan ngendi-ngendi Jawa Timur, Jawa Tengah nganti tekane Jakarta, Indonesia, tekane luar pulau Jawa, kuwi budaya sing tetep lestari, tetep hanjrah tekan ngendi-ngendi kuwi mung wayang budaya Jawa. Mula wayang wiwit biyen, wiwit nama kuno nganti tekan Ripalungguhan iki wis ora kurang-kurang anggone nampa kelawan gempuran zaman. Oh, wayang kuwi, wayang diarani dudu ajaran Islam wis tau diharam-haramne, wis tau wayang arep dimusnahne karo wong-wong sing garis keras wis tau,
wayang dilemahne budayane dhewe dengan adanya mbiyen 3 tahun petang tahun kepungkur ya kuwi virus Covid-19 ya wis tau ya nganti tradisine kandhek nganti tradisine sempet vakum pelemahan-pelemahan budaya ki maneka warna ngono ning patut diacungi jempol kanggo warga-warga masyarakat sing tetep uga tetep kukuh niyate anggone tetep nguri-nguri lan ngurip-ngurip budayane wabil khusus ya kuwi wayang kulit kaya kang kagelar dene bengi iki ya mak pancen bener kaya mangkono wah iya ternyuh sajroning ati mula wis sak wajibe ndedonga marang purbaning Gusti ingkang Maha Kawekas awake dhewe ning kene ora iso matur akeh-akeh iya sing bisa mung jurung pandonga mangkono ya mak muga-muga sak rampunge seluruh rangkaian adicara bersih desa utawa nyadranan ing Kukuban Tembeling kene dadiya desa ingkang baldatun thayyibatun warapun gofur memala kang Sukerta memala Sukerta sageta sirna bebendura retu sageta sinapu iya satemah desa ingkang mapan ana ing Tembeling kene pinaringan gemah aripah loh jinawi kertotото turaharjo murah sandang kelawan pangan cina ketok ing kamulyan tinebihno saka bencana alam amin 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 Allahumma amin Allahumma amin iya pancen sing dipuji kaya mangkono Allahumma sholli wa sallim ala Kabeh minggu seneng bagi lakono
iya. Sowan komplit kanca-kanca sanggara seni Astabrata Group mijil saka Kadipaten Nganjuk. Iya, Mas. Wayang gamelan para pengerawit, kadang pengerawit, para swara mati utawa sinden uga komplit gawan saka ngomah. Iya, Mak, iya ngestokake dawuh. Bot-bote nampa dawuh saka nun inggih para pepunden ingkang lenggah. Warga masyarakat pepunden kula ingkang lenggah ana ing Tembeling. Iya ngestokake dawuh. Pranyata Tembeling kene kuwi desa sing ngrejekeni kok ana. Oh ngrejekeni barokah. Heeh. Buktine ngrejekeni apa? Buktine barokah apa? Mau wayangan durung lekas diwiwiti, heeh. Ning pondokan utawa ning transit wis dipanggihi kelawan priyayi. Oh ngono. Saka ngendi? Saka Kasiman. Oh, bakale yo meh wayangan. Oh, Kasimane ngendi? Kasimane Sambeng. Sambeng wonten nggih? Wah, Sambeng. Heeh. Sok kapan kuwi? Sok tanggal 4 Oktober. Oh iya. Sesuwe tambah siji ya alhamdulillah. Iya, Oktober jek mlebu loro ana. Lah iya. Mula ya wajib disyukuri, matur nuwun pun paring rejeki kula kalian kanca-kanca saking Nganjuk. Muga-muga dadi dalan silaturahmi, dadi dalan paseduluran ing antaraning Nganjuk kelawan Tembeling Bojonegoro ya, Mak. Pancen bener utamane dadi silaturahmi antaraning Nganjuk kelawan Kasiman. Iya ngestokake dawuh. Pagelaran bengi iki uga disiarkan langsung no. Oh, disiarkan langsung. Ya kuwi lumantar channel YouTube. Channel YouTube-e awake dhewe kang sarta kanca-kanca ya kuwi Astabrata Media. Oh, ngono. Dadi iki sing ndongake para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing Tembeling, ora mung para-para pamirsa ingkang hadir ana ing TKP. Oh, ngono. Nanging uga sing memonitor lumantar channel YouTube Astabrata Media juga ikut andil mendoakan warga masyarakat Tembeling kang bengi iki ya kuwi pusembada ngadani adicara sedekah bumi. Oh nyadranan bersih desa. Iya pancen bener kaya mangkono. Iya ngestokake dawuh. Menyelam sambil minum air sadurunge ya kuwi ngaturi bintang tamu maca-maca layang ingkang tumiba ana ing pangkon. Iya ngestokke dawuh. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saking kula RT 13 RW 2 Tembeling badhe nyuwun tembang setunggal podang kuning angka kalih blandong bagi. Iya. Pokoke nek ning daerah Bojonegoro nyerang selindrunan ya. Saking kula Mbah Nanto Tembeling matur nuwun Mak Dalang. Iya, Sugeng dalu Pak Dalang kirim salam kagem keluarga besar persaudaraan setia hati terate Arayon Tembeling Aranting Kasiman cabang Bojonegoro Pusat Madiun mengucapkan selamat dan sukses atas disakannya warga baru. Oh ya Rayon Tembeling. Semoga guyub rukun jaya selalu. Oh ya amin ya robbal alamin. Ya ngestokake dawuh ana meneh sing lumantar WA ya. Sugeng dalu Mas Akbar Temanggung memonitor. Oh saka Temanggung uga ikut memonitor. Saking Jabrik Wahyu badhe nyuwun ngimpi kula kintunaken buat penggemar wayang kulit semoga Astabrata semakin sukses. Amin. Ana meneh. Assalamualaikum sugeng dalu Mas Akbar menawi kepareng nyuwun lagu Bengawan Sore kula kintunaken kagem Karang Taruna Desa Tembeling lan pelanggan tiket kula ingkang asli warga Tembeling matur suwun saking Karno WMC. Oh WMC juga hadir. Kanca-kanca dulur-dulur WMC juga hadir. WMC kuwi Wayang Mania Community. Oh, iki tidak fanatik dengan dalang satu dan satunya ya tapi iki kabeh wayangan didukung. Oh ngono. Prinsipe siapapun dalangnya yang penting wayangannya. Oh ya
Matur nuwun kanca-kanca WMC dan kawan-kawan Mas Karno dan lain sebagainya sampun dipun berkah barokai kanca-kanca Astabrata anggenipun pados sandang tedo mapan wonten ing Tembeling mriki nek ning Bojonegoro mesti nyusul nek ning Bojonegoro dan sekitarnya mesti kepareng nyusul iya alhamdulillah dulure akeh no iya ya gunem kang tanpa guna sing dianti-anti kudu dadi bukti sing diantu-antu kudu lumaku anake dhewe sowan mrene ora ijen ngono kejaba nganti kanca-kanca sanggar seni Astabrata ya kuwi kanca-kanca nyaga utawa pengrawit kang sarta mbak-mbak lan adik-adik Swarawati ya iki saka kersane para pepundhen ingkang lenggah ana ing Tembeling uga nimbali Mas Dodok CS Mas Dodok CS asli saka Bojonegoro bintang tamu putra daerah Mas Dodok lawan Mas Kampret ngono diaturi minggah ana ing sasana budaya diracikne nganggo serampat ya nok ya mangga Mas Dodok Mas Kampret kula aturi minggah wonten ing pepanggungan coba celorot coba kaya ngapa coba kaya ngapa Wilujeng dalu selamat malam Mas Dodok. Wilujeng dalu selamat malam macange Mbak Limbu Mas Akbar sing bagus dhewe sak Kabupaten Nganjuk. Amin amin. Wah hebat. Lama tidak jumpa kalian panjenengan Mas Dodok. Injih Mas Akbar. Rasanya itu kangen dan rindu Mas. Nggih, kula nggih rindu. Nah aku nek arep mapan turu ngono ki mesti batin sok kapan ya tempuk karo Mas Dodok. Wah, ampun, Pak. Lho kok ampun iki lho. Kula ndek dalu pun tempuk kalih bojo kula. Lah, kok jenengan malah ngajak tempuk iki pripun lho? Maksudnya itu tempuk dalam satu momen. Dalam satu event, dalam satu pagelaran. Leres. Akhirnya Akhire sakniki
tenggene desa Tembeling Kasiman sangjet pepanggihan langsung kali jenengan. Amin. Niki nggih saking Alhamdulillah. pambudidayane para pepunden-pepunden ingkang lenggah ana ing Tembeling ya Mas. Injih, luar biasa. Saking tresnane kalih Mas Akbar, saking tresnane kalih Mas Dodok, Injih. awake dhewe saged sak panggung. Leres. Niki mertandake napa to, Mas? Heeh. Piyayi mriki warga Tembeling mriki tasik purun nguri-nguri kabudayan Jawi. Leres. Wayangan khususipun Heeh. nggih ngurup-ngurup Mm-mm. kabudayan Jawi wayangan menika. Heeh. Luar biasa, Mas. Penontonnya panjenengan komentari kados pundi Mas Dodok suasana pada malam hari ini. Komentare ki rasane aku kaya ning tengah-tengah lapangan kaya ndelok Piala Dunia. Hebat tenan iki. Tumplek-blek dari siji Mas ya. Injih, piyayi mriki, desa mriki dan sekitarnya lek wonten ringgitan wayangan niku sing mirsani kuwathah sanget, Pak. Sudah dari dulu mesti akeh, mesti penontonnya kebak ya Mas Dodok. Nggih, dari nenek moyang zaman riyin niku ngantos sakniki alhamdulillah piyayi mriki niku lek enten wayang mesti kebak. Niki mertandake napa? Mertandake lek piyayi mriki niku rukun ugi remen kalih kabudayan. Sik Mas Dodok. Pripun? Aku rene iki saking senengku karo warga masyarakat Tembeling. Nggih. Wayang tak gawake, gamelan Nggih. tak gawake, sinden uga bareng rombongan, pengrawit uga bareng rombongan. Nggih. Kanca-kancaku takjak kabeh rene Nggih. karepen ngalap berkahe warga masyarakat Tembeling ana ing adicara bersih desa. Injih leres. Ngejak sinden, aku ngejak pengrawit, Nggih. kanca sound system. Nggih. Lah jenengan mriki ngejak sinten Mas? Kula nggih mboten piyambakan. Ora dhewe Mas ya? Kula beto rencang nggih beto dagelan. Dagelan sing pesenane Pak Kades. Pak Gades pesen pripun Mas Dodok? Pak Kades menika pesen kalih kula kon gawakno dagelan tolak omo tikus. Nah, menika dlondonge, Pak. Nika. Kus tikus, rene ketua tikus. Oh, iki dadi anu ya, tolak homo. Omo tikus nggih niki ketuane. Mulane kula jak mriki kersane daerah mriki dijauhkan dengan namanya Omo tikus. Dadi tikus karo iki wedi ya, Mas. Loh, tikus anggeroh iki langsung sungkem bekti ngoten, Pak. Apa ya anu ya, leluhure tikus ngono apa ya? Iki nenek moyange. Kakek moyang nenek moyange tikus. Kakek, iki kakekane tikus gini iki. Ya Pret ya. Gai. Kowe iki piye to wong ditimbali mriki paling gak ki sumeh bahagia. Wajahmu kok pucet kaya modele kena tipes to, Pret. Sesuk tanggal 20 ki lho. Lah nyapa tanggal 20? Lah jering engko mbok kekrek 250 engko bangku telat neh. Lho kok malah ngurusi bang iki piye to, Pret? Bang apa? Bang mekar to? Mboten gadah mekar kula. Lah apa? BMT. Kok malah nemen to, Pret? Wong dalang diceluk rene diwene rejeki, sinden diceluk rene diwene rejeki, yoga pengrawit Mas Dodok dagelan kondang ya diwene rejeki kok ning kene nggur arep adu nasib pamer utang lho. Lah iya, wong kok malah sing disombongno utang. Wong ki sing disombongno kebiasaane apa? Prestasi. Prestasi. Kados Mas Akbar ki prestasine tau menjuarai dalang se-Jawa Timur. Nggih Mas nggih. Mas Dodok uga mengkono putra daerah asli Bojonegoro. Asli Bojonegoro. Membawa nama Bojonegoro semakin tinggi. Semakin tinggi. Lah kowe membawa sapa? Membawa bojoku. Kok iso membawa bojomu nyapa mbok gawa? Alah prestasi apa? Rene tandane. Nyapa? Iki sok koyo gajah duduk ngono to, Dok. Lho kok malah ngino Mas ngece. Plemen ra kaprah ngene to. Ngece, jere aku kaya gajah duduk. Aku ya pengen tetepangan Tetepangan karo sapa? kali anu KRM Ki RM sapa? rumah makan Iso rumah makan lambemu. Pak Akbar. Mas Dalang lho Mas iki. Dalang lho. Iki ora main-main lho Mas. Iya ya, sapa lek sing ngajak main dadu? Lho kok iso main dadu? Maksudnya ora ngono. Mas Akbar ki ora sembarang dalang, pendidikannya tinggi. S1 nggih Mas. S1. Sarjana seni. Sarjana seni. Kula nggih SPD, Dodok SPD sarjana pendidikan. Niki nggih SPD, Pak. Sarjana pendidikan juga. Boten. Lho SPD ki apa? Niki sampun pedodel nggih niki. Alias Nah, ya mau ngomong tikus kok ya. Ucluk. Dene kok Sik, ngaku, nek maju. Mas Dodok kula sampun kulino tetepangan Nggih. ketemu. Nggih. Nek kalih blekok moncrot niki
Mboten blekok montrot to Mas jenengan semiami bae. Wong aku ora Mas Dodok kulino pethoke mesti silaturahmi nek ora pentas iki kulino weanan. Ya to? Bocah nek iki kok iso lagi petuk wis nyanyah-nyunyah. Nyanyah-nyunyah raine kaya slira. Walah katembat iki kok iso ngono iki. Iso katembat. Oh ya katembat to sampeyan gedene kupenge ndah neok jebol ya. Lho paling gak kowe iki ngaturke napa dumateng Mas Akbar wong lagi pisan ketemu kenalan kek. Sapa kek? Wis. Daleme pundi kek? Kowe nganjuk. Lho, Mas Mas Akbar ki piye ya Lho ngono? piye ya ngene jek Joko rong rabi. Nene. Ngene iki lho Dok, mesti telemok ngene iki wong kan Gregeten kok iso. iya ya. Bage binage caturan Iya. kali Mas Akbar piye? Mas Akbar Dalem. dereng nikah ta? Dereng. Alah kono wakih Mas. Apa? Cepu mumbruk ngene iki. Lho, Apane cepu enek apa? sampean ora roh to. Apa? Sampean dereng semerep to? Dereng. Kula dereng nek Bojonegoro kula dereng patek paham Mas. Oh, dereng paham. Soale main teng mriki jarang. Lah iya. Insyaallah badhe niki lumintu teng mriki, Mas. Amin. Lah ngono sing mbok banggakno apa to awakmu kuwi? Kowe iki Apa? rabi ping pira? Aku ping pisan. Sampean Urung Dereng nikah. rabi. Iki lho Le. Aduh. Lah kowe rabi ping pira? 3 kali, Bro. Cilik awake sing Cek to. penting lho. Ana paribasan wong rabi kuwi seneng ning aja seneng. Seneng rabi. Siji kanggo selawase. Rabi ping 3 kuwi aku yo ngugemi pepatah bahasa Indonesia. Pepatahe piye? Jangan sampai terjerumus di lubang yang sama. Akhire Yo rabi ping 3 lubangnya beda-beda. tak Masa- warat dengkulmu melecet tenan lho kowe. Iya lah dalam Kula niku tesih Joko, Joko. nggih dereng rabi. Mbok sampeyan ki sebagai orang tua, sebagai senior kula mbok mengajari Memberi Akbar ki- contoh. memberi contoh Akbar sing apik piye. Apik, Akbar. Aku ki golek jodoh wong wedok sing model piye. lah ono kudune ora kok malah rabi ping 3. pengalaman dari saya. Oh, rabi kuwi enek kriteriane Mas Dodok Muhammad. Mas Dodo Muhammad gundulmu amblek kuwi no. Iya, Kowe nek iya, gawe jeneng wong saenake lho Pret kowe. Iya ya jenengem kan Samad Widodo. Kowe ngajak buka-bukaan wadi kowe. Niki nek teng panggung kampret, Mas. Kampret. Nek jeneng KTP sampean ora ngerti to? Sapa nama KTP-na siapa? Nama KTP kuwi jenenge Ratno. Julukane Ratno Gudel. Tak idoni. Anak kebo, Iya ya. Del Gudel. Ya Lah ya. kok iso entuk kampret iki lho. Widodo King Kong iki. Malah ngenyak aku. Anane diceluk kampret iki riyen nggih ngoten niku to Pak Rabi ping 3. Rabi ping 3, Pak. Wong nek ra iso menep ya kampret potongane kok cukit ban. Sik to, kok iso rabi ping 3 ngaten niku Nggih. kok maksudnya wong wedok kok iso ndelok sampean kok iso tertarik iki sing didelok apane? Sing didelok apane wong ndase kaya uncek kok. Ketampanan gue dong. Wis pada gue gitu loh. Rai kaya tambal ban kok ketampanan gue Pret. Sik, tapi niki kula gumun tenan. Nah, Pripun? kudu gumun sampean. Ya, sik, maksudnya ngene. Kudu gumun. Kowe ku opo kok iso kudu gumun lho Ya kok. ben gumun. Nyuwun sewu, Pak Dodok. Pripun Mas? Nek menurut jenengan Mas Kampret iki bagus napa elek? Yo, Jujur mawon. Lho nek aku dari hati nurani paling dalam jelas elek. Elek ya. Wong anakku anggere iki wedi kudu gumoh kok. Elek to nggih Mas Dodok. Elek. Nek kula pripun? Njek jenengan bagus, resik. Kula gumun. Mas Nyapa? Kampret niku wajahe nyuwun sewu nggih. Nggih. Elek, kok Nggih. rabi ping 3. Kula Nggih. niku sing ganteng resik kuning kok mboten Kok rabi-rabi. kok dereng rabi-rabi. Iki ndale kok kowe anu, mlakumu cara wong iki ora lugu. Ora lugu, kowe jelas kowe nganggo dukun kowe. Lho lho lho, kene kalah rupa menang jopo lho, Ndi. Ya mbok aku Ngono ngene lho. dudu ana marah ana. Lho lah sampean anu tak warai. Potongane kaya siluman bedindang. Ya ya kudane lanyang-anyangen. Piye? Maksudnya nek Iya, melihat iya. saya itu Susah gitu. piye? Melihat ya, sampean kriterianya ada. Loh, nek menurut sampean aku ki sing cocok wong wedok sing model piye? Wong wedok nek sing andreng-andrenge ning dhuwur alis kuwi aja dirabi kuwi. Lah nyapa? Lho piye to? Berarti wong wedok nek duwe andeng-andeng ning alis kuwi aja dipek bojo. Aja dipek bojo. Lah nyapa kok gak oleh? Boros. Kok iso boros? Tutupi nganggo eyeliner ngene iki. Lho, kuwi boros. Terus andreng-andrenge kok ning mata ya aja dirabi. Neng moto yo gak oleh dirabi. Mata keranjang. Sik to Mas, tak urus ki. Apa enek wong andeng-andeng ning moto gak blawur ngono matane kuwi?
otak-atik matuk dok wong yo aku mbok jak engko yo mbok kekrek lho yo. Kok rene parakmu ki lho Ning urusane, mripat Gak oleh mata itu. keranjang. Nah. berarti kritiarane wong wedok ngono. Iya sampean cocoke rabi sing enek andeng-andenge ning bokong. Sik ning bokong iki karaktere piye? Ning bokong. Karaktere Wonge kuwi primpen. wonge primpen, Gak boros. setia, Setia. ora boros, ngayemno pikir. Lah, Ngono, sik, cocok kanggo Mas Muhammad Akbar. Muhammad. Sik. Ngene. Iya, Mas. Mas Kampret. Dalem bosku. Ning alis ora entuk. Ora entuk, Ning mripat mau yo ora entuk. ora entuk. Andeng-andenge ning bokong. Ning bokong. Sik, lah nek ngecek piye? Lah iya, sampean dolan ning pasar engko enek wong wedok lorot. Delok Wong wedok mlaku. mlaku langsung lorot. Contone ngene iki, anu monggo gajah jangan-jangan. Piye jal momo Lah, Mas Dodok ngene. momo dadi wanita. Wah, lah iki wong wedok ngene iki ya kudu tak bakar ae. Wong wedok nek Jere mbok kon dadi wedok. ya sing anggun alah kaya bocah WBL cepu. Apa kok WBL cepu kucruk ya kowe iki? Lho. WBL ki Lamongan. Lho, WBL cepu ada dong. Apa kuwi? WBL Lamongan apa singkatane? Wisata Bari Lamongan. Cepu yo enek. Cepu apa? WBL wisata Birai Lebok. Ambemu tak tapo kowe iki. Rono to gowo gede yo ngene iki 30-an. Hei, Pak polisi. Apa Pak polisi? Lho Pak bedil ndase Pak. Sabone ning kono Pak. Aku pindho yo karo awakmu. Ha kene sensus sih kok. kene so. polisi kene tertib. Tertib kok. Sampean ngaturke apa dumateng Mas Akbar pitepangan riyen ngono lho. Aku wis kenalan. Wis kenal kali Mas Akbar. Wis kenal karo Mas Akbar. Berarti sing tak omong mau bener. Lah, Sampean ki dagelan suunane Pak Kades. Pak Haji Mulazim. Mulazim sampean percaya? Heeh. Nek kula apa kuwi oma tikus? Ya, percaya. Sampean percaya mboten? Yo percaya. Lho, kleru. Kok iso? Percaya ya karo sing gawe urip Gusti Allah subhanahu wa taala. Bocah ki omongane kok mblendru terus to. Jadi caki waras ora to, Mas? Mbok ketok ki ape cedak tirone Mas paling ki. Ape nek dikepyok wong ketok kowe. Oho. Ketoke sabeskap karo sampean, sajare karo sampean, saiket karo sampean tapi pemikiran dan sudut pandangnya kok ora padha to, Mas? Ora padha pemikirane. Beda lho, klambi nganti kaya korden. Lah iki ya padha, klambi ya padha, jare ya padha. Iki sing ra padha. Lah iki rono parakmu. Ayo Mas Akbar. Gak percaya berarti nek Mas Akbar gak percaya. Sampean gak percaya? Gak percaya? Percaya aku musyrik. Aku gak percaya. Ngono lho. Delok madhep rene. Tak kayak Teng teng teng. Gur. Rene terus kok loro clok. ya Allah dodok awake gede anune cilik. Oke, sing mbok uplek-uplek kok ngono. Lah iya, wong kudu ngugemi urip, ngono lho. Urip apa? Urip lho, wong nek pengen omah-omah ayem, rumah tangga, keluarga sakinah, mawaddah warahmah kaya keluargaku, kudu ngugemi Gajah dilakoni, saka jar iso nglakoni. Mosok keluargane Mas anu Sakinah harmonis. mawaddah. Heeh. harmonis no. Harmonis kok rabi ping 3 ki lho entuk hitungan apa to, Pret? Coba dok. Rabi 3 kok coba lho. Gitu ki. Lah Mas Akbar siji urung kok kowe 3 lho. Lah iya. Alah ndang rapi, Mas. Lah nyapa? Lah iya lagi engko sedelongkas kiamat e. Lho Aja ngedeni lho kowe. Kowe ki lho dadi apa? Dadi aku ki pangkatku sak dhuwure mudin sak ngisore malaikat. Mas Kampret. Dalem Mas Nyuwun Akbar. sewu ge. Paduka kok jenengan kok iso nyusok-nyusokke kula ndang rabi. Iya no. Nyuwun sewu. Kula niku kan kalih kanca-kanca niku sampun sepakat. Nggih. Pripun? Nek kene nek sing Joko dipertahankan Jokone, aja cedhek wong wedok. Sik fokus menata karir, fokus menggapai cita-cita. Bener apa ora Pak Dodok? Leres Mas Akbar. Alah sedeng tayengen. Tayangan ini mbok anggap besi tapi Mas Akbar itu lebih memilih karir daripada berpasangan dulu. Karir kalau sudah tinggi insya Allah nanti pasangan akan dekat sendiri. Aja karir, bojoku sing nomor 1 tak pegat ya perkara karir. Lah nyapa karire? Pengen sekolah dhuwur lagi toko tower sambil mbledek. Lah klopo kula sambar. Mati, tak Bojomu ganti. pertama kuwi. Pertama. Lah terus kudu piye? Lho, wow, Lah bojomu kedua. digawa wong. Koclok. Lah aku ora roh, Mas. Digawa wong maksudnya piye? Dipek pacar. Ora LC, Mas. LC ra Bojomu roh apa? aku. LC kadoke ngomong ngapret-ngapret kuwi lho, Mas.
Aku ora roh to. Lah dhuwur kudungan to. Ngisor dadak kedung, dhuwur kudung ngisor kedung. Dhuwur brukut ngisor mawut. Artinya apa? Elsi. Lho ngono kok keluarga harmonis ini. Nah, yang ketiga ini. Iki mesti Soleka. Soleka. Oh, dadi Soleka apa modele bojomu kaya sol sepatu Soleka. cilik bojoku cilik, aku cilik anakku ya. Apik ya. Apik apa cilik-cilik mah dipan garangan kok. Iki kok Lana Mas apa to? Mas Kampret kalian Mas Dodok. Nggih. Cekak cukupipun Mas Dodok ndonga napa kalian? Nggih. Warga masyarakat Tembeling. Sampean sering to dolan rene? Insyaallah nggih sering kadang Dungo nggih napa? nyucul lampah teng mriki Mas. luar Ingkang biasa. bakun nderek dedonga kagem sedaya warga Tembeling khususipun mugi-mugi sabadene adicara menika tansah pikantuk berkah barokah saking ngarsaning Gusti Allahumma. Amin. Amin tenebeke saking sambikala cinaketke rezekinipun Allahumma. Amin. Doa Sing- baik kembali untuk yang mendoakan. Betul sing wedok-wedok ya muga-muga ibu-ibuke ya ayem. Amin. Sing bapak-bapake mugi-mugi nggih mulya. Amin. Ibu-ibu kuwi iso ayem yen bapak-bapake ora kakean polah. Nggih napa mboten, Bu? alah ora kakean polah ora dadi bocah. Piye to Cluk kowe iki omonganmu kok mbok srekali? Lah piye? Lah wong lah menenge Polahe maksudnya nakal beduga ngaten lho. Lho, nek wong lanang kakean polah kaya dapurmu kuwi, ya wong wedok ora ngarah ayem ning omah. Lho. Abote wong wedok kaya ngono lho, Mas. Ngredem mati. Roh polahe wong lanang. ora ngesakno wong lanang apa piye le? Ya nyapa? Wah sing wedok nek esuk nggur senam aerobik sing lanang ngombi. Ngombe apa Mas ngombe? Ngombe niku lho Lho, mendhet pari tenggene mendhet sampun pari. nganggo mesin lho, Mas. Mantek sing wedok glowing sing lanang keling-keling. Lho. Lah iya Mas. Maksudnya ya ora ngono Mas. Maksudnya nek wong lanang kuwi wong lanang temen iso ngrukupi kebutuhan sing wedok insyaallah wong wedok ayem. Alah. Lah bojomu piye? Live TikTok ayo. Malah TikTok ngentekno apa-apa sosialita denane malah dijak apa kuwi bojone Pak Carik, Pak Irsat. Bojone Pak Irsat urung rabi, Cluk. Loh, masa urung rapi? Urung rabi Cek Joko. Oh, padha karo AA iki ya. Iya. Sama seperti AA. Lah nyapa bojomu dijak ning ndi? Dijak senam terus nek esuk. Walah, ngene. Apik malah sehat ya, Mas. Sehat anu to. Bugar jasmani dan rohani kuat. Kuat apa dekane lali ora nganggo entrok. Oh, ini wah mlutir ini. Malah tom-tomi kancane aku ngono. Olane to tukono sak bojomu. Mas Dada, Dalem. Mas Kampret, Dalem. karo dikancani waranggana ya. Cocok. Sing pundi, Pak? Mbak Sri Wahyuni dan Mbak Yovika Listarisma. Jumeneng berdua langsung ya. Wah. Kuwi nggih. Weh, kula request angsal. Loh, request apa lo? Niki mawon kula. Weh, Iku diidoni Kuwi wis ora ngentekno ragat. kok iso ora ngentekno ragat? Piye bojo kuwi skincare gare larang, krim siang malam. Lah iki wis nayo ragate. Iki krimi apa? GPU, PPO. Lah nyapa kok GBU? Lho nek kena angin. Masuk angin. Lho lah iya nek Ngece wis senior lho. Walah, model kudu ngidoni raiku. Monggo Bu. minta maaf sih. Sungkem minta maaf. Kowe pengen sing dan sepuh. Wong walat siramu dadi jambu mente kowe. Wah, Sungkem. Doko. Untukku ketutuk. Nggih nuwun sewu nggih Budhe. Jenengan kersa ojingan. Weh. Bangku Wong sinden sepuh kok bocah ojingan Jepara ya pengen protol. Lah kok ndang kuwi. Ya tanggomu. Yo, Mbak Pesa karo Mbak Yovika ya. Ya monggo Mbak. Seperti itu, coba kayak apa? Ya. Hey. Oh, hey. Disapa Mas Dodok kalih Mas Kampret. Selamat malam, Dik. Sinten paring asma, Dik?
Sri sinten? Sri Wahyuni. Alah tak kira Sriwi Kotil. Mbak Sri Wahyuni nggih. Nggih. Pidalem saking pundi? Saking Nganjuk Jawi Timur. Oh nggih, nderek pitepangan perkenalkan. Nggih. Kula Michael Owen. Oh, kok kayak sekakel. Lho, kakel piye to? Kula seneng sing ngeten iki, Mas. Lho, malahan ya. Apik iki. Oh. Iki sinden awet urip ini iki. Kok iso awet urip? Ambekane irit perkara pesek. Oh iya. Nek pesek malah panjang umur ya, Mas. Ya? Panjang umur. Amin. Pesek ketemu pesek, somben duwe anak pipi tok renek irunge. Heeh. Polos. Mas Kampret disapa, Mas? Selamat malam, Mbak. Hei. Sing teko to? Selamat malam, Mbak. Lah lho niki wis sinden luar ta ya? Kok iso luar? Di Semir ki Kak LMD to. Apa LMD? Londo mung dase. Oh, ki sinden kondang. Kekinian. Oh, kemajuan. Kemajuan Sekarang, ya. Iya. Selamat malam, Mbak. Iya, selamat malam loh. Ngene iki aku golek sing bojo sing ngene iki lho. Ngene iki sakira bojoku tak pateni ya. Lho. Dik, Bu ojo kaya Dalem, ngono. Mas. delok to Dik kae sing lanang. Modele kaya cacing kremi. Raya, kok uget-uget terus. Sing wedok ketok ayu. Ayu. Sing lanang delok to raine kaya asu. Hei. Wong geletak cengelmu piye kok. Randuk rene Dik engko Iya, ketularan. iya. Rene Dek. Oh, bocah. Gak apa-apa Mas, nadyan raimu kuwi ora bejaji. Bojone ngakoni lho, bojone Iya. ngakoni lho. Wong Tapi- pasangan kok diraek-raekno ki piye? Ora apa-apa pancen awake dhewe iki nek romantis ki yo ngene iki yo Mas ya. Alah dudu. Bojoku ki gak tau ngelokno sandhuwure tenggak ngono kuwi gak tau, Dik. Sirahmu ndasmu gak tau, mesti sak ngisore tenggak. Nek sak ngisore tenggake piye? Ususmu. Dengkulmu. Kuwi yo nemen, Pret. Nemen Kok to. iso. Kulmu yo nemen ngono. Adik, siapa tadi Dik Sri ya? Dalem Mas Dede. Kenalan urung nang kono. Oh, kono ro kenalan. Mbak, nama saya Kampret. Kam menika cutik, Pret niku entut. Kampret menika cutik entut. Kuwi ki nek jenakno sing apik to, Kampret. Apa kampret? Kamandanu. Pret. Pret iki entut. Berarti kampret. Entut e Kamandanu. Kampret, Mbak, kula. Kam yo kampleng, Pret yo entut. Berarti kampret. Kula Yovika. Yubika. Nggih. Alamatipun Kula saking Ngawi. ngawine pundi? Niki anu kedah disebutke lengkap. Lengkap. Wah. Kula niku isin janjanipun nek Isin kok menyang. Lah butuh. Tuh kok ngawine niku asline pundi ngeten. Kula asli saking Mbawuk. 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 Oh, sing lanang budek, Cuk. Saking Apa ta, Pret? iki lho tak jelasno sik. Mulane aku milih Sri. Lah apa? Enak Sri. Enak Sri ora Oh, dolanan. ya, Mas. Ora dolanan ngono-ngono. Ora, adewe padha lemune ya, Mas. Lemune. Penak, empuk. Ya menak iki deh, nek joget iki tipis nek joget kaya gedhe kerket. Kandhani. Nek kelebihane bojone Mas Dodo napa, Mas? Mas kelebihane momo joget, momo malam pertama nu piye, Mas? Lho iki nek kadung joget kaya helikopter, Pak. Widih. Wih, yes kampret yen aku piye Mas yen malam pertama. Malam pertama awakmu wis kaya debok. Kok kaya debek to, Wis Mas? klemprak tok. Oh, kampret kok. Mas Kampret Mas Dodo. Dalem. Minangkani pamundutan guyon kalih melampah. Nggih. Permintaan saking RT 13 RW 2 nyuwun podang kuning, Mas. Podang kuning ugi niki wau nggih wonten pamundutan Apakah itu? saking Tamtomo Group. Weh, Mriki enten namanya grup Tamtomo. grup napa, Mas? Niku cara mono hampir sama dengan Limas. Nah, Cuma ini Tamtomo niki anggotanya ada 12. Heeh. Bertugas sebagai penjaga rumah, penjaga rumah Pak Lurah. Pak Lurah. Iya. Terus jogo kedok-kedokan. Dan saya kasih bengkok. Piro? Lho, Piro bengkoke? ya kuwi lho 2 meter. 2 meter gundul. Iya. Dibapane sik Nggih. suarane bojone Mas Dodok kare Mas Kampret. Ya apik bojoku. Jajal bojone Mas Mas Dodok riyen. Ayo Dik Sri. Iya, Mas. Aja ngising-ngising bojomu lho, Sri. Rungokno ya, Mas. Ya Dik. Lah. Alah. Nadyan wujud temong pek
walaupun wujudku hanya burung. Mas, gur manuk to? Iya. ora Sampeyan apa-apa. seneng manuk to? Seneng. Manukku seneng. Ambah. Maksudnya aku ning omah duwe manuk perkutut, Oh, Dik. ngono. Seneng Seneng. suarane apa ora? Seneng. Lah, Tutut itu mas suarane. mesti sampe, hah? Piye? Tutut niku to. Kutut apa bel sepeda ontel? Lah perkutut lak ngoten ta? Dek, Iya Mas. gak pengen burung. Weh. Sing kok dites suarane sik lagi ditawani. Oh iya ya. Wong aku Ayo, bojone Mas Kempret. Ayo. Sing lanang oho. Oh yo mbok jak. Ya sing murah ya kowe. Ya Dik ya, aja Iya. dilepas. Oke mau kok dicekel terus mas. Aku wis kadung haus, Dik. aku ra mbok cekel to Mas. Ah, nang cekel bacok sing lanang kukut kowe kok. Sing lanang piye wong Sing kene lanang. sik jomblo. Jomblo kowe. Sampean Iya. Jomblo? Nggih. Mas Akbar. Jomblo. Loh. Kok lho? Maksudnya pripun? Piki. Apa? Maksudnya apa? Gak paham ya, Yop ya? Gak paham ya? Sampean jomblo. Heeh. Mas Akbar jomblo. Loh. Apa ki maksudnya? Sampean wong loro iso jalan bareng ngono lho maksude. Loh, jalan bareng pas pentas ya Yop iki Lah, yo. nggih, no. Maksudnya sak panggung. Iya, betul. Tuh kuwi. Lah apa? Wi. Ayo aku karo ki lho. Wi. Ngene pas ngene lho. Dik, drijimu ndi? Wi. Iso sampean. Dek, aku ya jomblo lho. Jomblo pakano jaran ngono wis to nek kowe. Ayo Yop. Ayo. Pret. Ben Mbok koyo ngono lho digandeng Iya Ngene toh lho. Mas, aku gandringen toh Mas. Gandrung. Gandreng. Lagi gandrung Iki koyo saja sarung. tak ragati to, Pak. Ora gati apa? Lho piye mripate tak sembung ki tak tukokno softtek. Soplen. Soflen kok. Lho, Dik. Masa Kocok. kono kayak mripat. Ngono ya sampean cedakne. Iya. Kok cangkeme kampret sampean gak. Dik aja dilepas to, Dik. Wis kadung anget e. Aku gandengen toh. Aja dineng-neng ngene. Kalau bojom Parida ndelok. Sapa? Bojone apa jenenge? Parida. Masa dodoke bojone jenenge apik men Farida. Lah. Oh, nek kampret bojone sapa jenenge, Mas? Siti. Wis. Siti Betty mutmainah. Mutmainah apa? Kulino ngemut barang sing ra genah. Mas Ayo, Sri, pamerno suaramu ning bojomu, Sri. Iki lho tanganku aja dilepas, wis kadung anget e. Anget yo dibuang pisan. Wis dirungokno ya, Dik. Halus manis nengsem Sekian. make Kene. Hop. Sing iki ketok romantis di bangku. Kek jenenge sing lanang sing ndi ke? Mbak, sampean apa nggawa anu to, TPL 300 to? Iki toh. Nggih. Iki ingon-ingonanku. Jenenge sapa niki? Iki jenenge Ucup. Elek men. Si Ucup. Ujub. aku pangku ya mas, aku karo di pangku ya mas. Ndak dicerone lho, ayo. Dik Aku Sri. pangkunen Mas. Dalem mas. Aku ra iso mangku. Lho ngapa? Aku udunen. Ndi delok-delok udune. Dijebrotke piye? Udune kaya ngapa udune? Enek loro mendil-mendil. Kene tak ngenekne pisan. Lho, mbok gejok pisan. Mbak aja ngono ngesano kampret, udun aja digejuk. Lha napa? Wecek kak wis. Ayo Yop. Sini sayang. Kuat ora? Kuat. Aku bar ngombe obat kuat, ngombe penisilin. Obat kuat kok penisilin lho, pil kita. Ayo Yop, aran Bang Yop. Kaya mlebu surga. Kampret iki Gak kocok. aku Mas, aku lungguh kene mawon nek sing grenjel lho Mas. Lah ya, Kowe nggo apa kowe? HP wis. Nih, Masuk mingguan aku lan
kok kethek e. Sing Terus iki kan tunggale. Sampeyan cah iki idoni no, Mbak. Ya Mbak tanggune jamu. Sik to. Oh dicengkiweng, cengkiweng Mas. Cekiwing. Langsung Aku arep gua batang, Mas. Ayo, ayo Sri. Ayo Desri, aja diculno. Oh ngono, gak oleh lepas ya Gak Mas. oleh. Iya. Kadung anget e. Iya. Kene to, Mas. Golek isi podang jenar. Desri, Dalem Mas. ora ana wong wadon liya ning alam donya ini sing tak tresnani kejaba sliramu. Lah iki kethek kabeh wedok-wedok iki. Ora enek wong wadon liya iki. Lha iki sindhen-sindhen mbok apa ya? Heeh, sindhen-sindhen Iki guri. ibarate ya Oh, Mas. ibarate. Wong seneng ki apa ae mok kanggo sing wedok tok. Hiperbola. Hiperbola. Tak kira hiper apa? Sampean Ayo. Ayo Pika. Kenten sampean Dik, yuk. Pika wo, ayo. Heba bunga henga Mas Akbar, Dalem Mas Dodok. iki pomo sida tenan wong loro ki rabi no. Heeh. Langsung aku tuku pertama. Kayaknya apa? Tak buang omahe cah kae. Aku wis ra ndek omah. malah parah. Amin, amin. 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 Lah aku ngontrak no kok, Dok. Aku ngontrak no yo Dik yo. Sampai nek dadi garwa aku dadi bojoku tak gekno omah tingkat 7. Oh, iya tenan, Mas. Iya ning ora nek pondasine. Ya, Bro. Omah doro. Ayo, terakhir lari terakhir Sri karo yo Pika bareng. Anjir. 1 2 3. Coba ya. Nyanding bisa dadi Yuk, podang kuning ya. Coba manut kanca-kanca garepe. Heeh. Buka celup, monggo kersa, terus buka bunang nggih monggo. Yuk, manut. Ya, heeh. Langsung mawon, heeh. iso awan ning omah ora Yo.
ya pingkan. Matur suwun. Sami-sami. Luar biasa. Mas kampret, Mas. Ora. Anu pun pegatan. Ngapunten Mas kampret kali Mas Dodo. Nggih. Niki nampi dawuh selain tamu undangan yang rawuh, Pak Camat ugi kepareng rawuh. Nggih. Ngene iki saking tresnane kali jenengan. Lah ngono lho. Tresno kok ora tau dijak iki kan. Oh nggih, niki sampun Ojo rawuh nangis, menika Pak wis. Camat nggih. Sampun nggih? Sampun. Alhamdulillah. Biasae yo ruyo. Biasae. Pis deh, pis. Wis kok aku yo nang ndi aku melok dalem. Mas Kamret, Piye, aku Pak? tapi ngene iki njaluk sepuro tenan nek enek salahku ambak guru salah sebut ngene iki. Salah sebut. Ngene iki aku njaluk ngapura tenan karo Ora Mas iso. Dodo. Ganti rugi. Mergo apa? Mergo napa, Pak? Mergo iki sing nyekel kunciku ya Mas Dodo. Nggih. Oh termasuk dek iki polo kubur. Kala kubur ndasmu ngono. Lah juru kunci. Ora ngono, aku ki ngerti piye to sluk-bluke Mas Akbar iki piye. Ya wis yo, sing wis yo ru aja nangis yo. Kowe mlaku Nang ndi, Pak? ning nguri Ya gek nyapa? cemplung gawean kowe. Aja ngono ta, Pak Camat diatur minggah nggih. Ngaten nggih. Iya, Nggih. heeh. Nyuwun sewu katur dumateng. Dumateng. Pak Camat. Pak Camat. Oh sampun kondur. Oh sampun kondur boten napa-napa. Lho. Berarti niki mawon ditaken gantos lagu mawon nggih tembang. Nggih, heeh, ora apa-apa. Minangkani pamundutan Mas. Ya masih banyak kanca-kanca sinden ya masih banyak. Sinten? Saking grup Tantomo. Oh gitu. Ngersake cap nggih saestu. Nggih. Caping Gunung Jenggleng. Oh siap. Oke. Ngoten nggih. Oke. Langsung dipinakani mawon nggih. Langsung. Ya ya wis sing wis ya ru yo. Kok panjang ngono ya to nggih? Sepurane. Alah ngene mesti terus raine nglumpuk kok sido dawet. Rayok nglumpuk. Mbak Leha sing saka Madiun. Nah, Mbak Lea iki lho senenganku. Apa ngadeg kok coba cayu ngadeg kok coba kaya ngombe celoret. Banyuwangenan apa endi ya? Banyuwangen. Soale Mas Akbar ki padha isine karo aku. Oh, isi Solo, sekolah seni di Solo. Aku isi Denpasar kok. Apa enak isi Denpasar? Kulaan leak. Lea ngwadek cengelmu. Nggih ngapunten to ya. Malah ngenyak aku leak kowe. Bocah iki suwe-suwe omongane culkak. Megelne to. Selamat yo pijet. Selamat malam. Mbak sinten paring asma? Kula paring asma Neha Ayu Silvani. Panggilannya Neha saja. asli dari mana ya? Asli dari Madiun, Jawa Timur. Oh, Madiun. Iya. Pret. Apa dah? Iki nek sinden ayu saka Madiun, Pret. Iya dah. Lek tak ibarat to sinden ayu ki tak ibarat to dadi kembangi, Pret. Iya. Kowe dadi apane? Kumbange dok. Kok iso kumbang? Iso ngentup. Esuk Tak entup.
awan, tak entup sore, tak entup bengi. entah pentup Ibarate Mbak Ayu kita ibarat dadi Oreo. aku Oreo, Oreo ki opo Jajan. oh jajan roti Oreo. aku dadi ilate Kok iso ilat? iya esuk tak dilat Awan, tak dilat bengi, tak dilat bengi neh. yo malah nemen tak dilat Iso dilat. dilat Mbak, Nggih. Kalau gak krungu esuk awan sore bengi dientup-entup ngono ki maksudnya piye, Mas? niki sing ngomong Ciriminji niki. Heeh. Maksudnya piye ngono ki, Mas? Asli digerahno nek hane iki. Kowe hati-hati Medion lho, Bos. Dientup. Nggone pendekar, Bos. Lah ngene ora blendung ya dientup Langsung terus. karat gulune, Mbak. Heh? Blendung. Piye maksudnya kok dientup terus iki? sampean wis dadi sinden ora apa-apa to mlentrung lho nggen kuwi SD yo mlentrung lho ya Apane mlendrong? Gatel ngono to. gatel kuwi lho Oh, Mas alah. iya lho Mas Ga Mbak Neha. Mbak Neha. Nggih, Mas Selamat Akbar. malam Wilujeng Dalu Gotne Cahayu. Nggih, selamat malam Sugeng Dalu. Good night to Mas Akbar. Mbak Nggih, gak kenalan karo aku emoh. dah Mbak Delok ento, iki Nyapa? apa? Iki ne mencli lho Mas, siji munggah siji mudhun. Kuwi ora brengos, Mbak. Lah apa kuwi Mas? Gurem bence yo kuwi. gurem kok sakmene gedene nyapa Minangkane pamundutan, Mbak. Nggih. Caping gunung. Caping gunung. Jenggleng. Mbak gak kenalan karo aku Emah. dah Mbak aku duwe kucing gering telu nang Mas Lah terus kan ngopo? lah yo engko tak wehne sampean Mbak Neha. Nggih, Upama sampean. caping gunung bawa jenggleng sampean iki luwih milih digenjleng karo Mas Doco apa Mas Kampret? Nggih. lo ngaku ae dhek kayak tuyu ae gak uyep-uyep Sing gedhi yo. Gantian piye Mas? Oh, Aku ben gantian ya? ben iso ngrasakne nek iki penak apa ora, iki penak apa ora ngono. Itu Mas. Ngono ya. penak aku Mbak penak aku Hei gadis, Apa? apa kamu mampu melayani kita berdua? Kita lihat saja. Dijajase. Kita Oke, buktikan. kita lihat saja. Oke. hei grandrong Apa sih? Berarti sing jengleng Mas Dodo dulu, Mas Dodo aleh sapa iki mau Mas? Kampret. ampret Ampret. Kampret apa Ratno Gudel? Ratno Gudel. Ayo, coba Bang Ayu. Heeh. ampret ayo jatuh Urung Mas. Urung, Dok. Oh alah. Saking semangate. Heeh. Yo. Saben bengi nyawang Waduh, mak jenggleng langsung Siap. ting ngono kabeh. Mas. Rasane piye, Mbak? Rasane piye, Dik? Aduh kering. walah kuwi ya lagu anyar kuwi Lagu anyar piye? gaspol dangak nuk kondangan Lambemu kuwi kok iso tekan ndi tapo. Lagu anyari sijine iku lho. apa kuwi MBG Mas Barokan Mas Baro ganteng. Ora kuwi nek diganti apik lho, Mas. apa MBG Mas Bambang ganteng. MAG Mas Akbar ganteng. MDG Mas Dodok ganteng. MKC Mas kampret kucluk ngono ta iki wis mesti aku wis roh koe syukur nek ngaku ya, Mas. Mbak aku Mbak ayo Mbak urung ta Engko sik to. Aku wis kadung muntuk. Niki wau nilainya 9/10. Kita coba yang satunya ya. Mas. Satunya Mbak Neha Nehi. Oke. aku wis rantai kencing manis kok Mbak wis karo aku ya Ayo. Wis karek mateni Mbak kuwi. Yen mamajang amung karo janor kuning Ut. Lho. Kok iso makem lotak iki ngopo to? Lah iya to, balung tua apa piye kok. Balung tuwa. Kok ora iso ancleng kaya Mas Dodo Lah iki iya, lho. kok enggak mantep blas ngono lho, Jajal Mas. kuning. kamu Ayo, jangan jajal Mas Dodo pola. belum tanda.
Hira. Nah, jengklek Mas itu seperti kampret. itu. Waduh, kena balung. Ora bocah rateyeng kowe iki kok. Rateye ngapa wong cacah yo ngerjani aku terus ae. Ora kok. Ayo Dik terus Dik. Aku saiki yo Dik. Nggih. Ya. Kembang wae watan. Ya. Gunung. Ayo, cepet. Astabrata Pas ngono. juas. Apa? Ya gimana Mas? Dangdut dong gitu. Ayo. Ayo. Coba. Aduh, Tek malah kayak kelotekan. Ngene lho. Mas, kamu harus obat. Jadi kita bergairah. Ya apa ngene lho. Anu Mas paringi Mas. Kaget tuh. Wong ora semangat kok polno to. Nuwun sewu Kang Mas ingkang ganteng-ganteng nggih. Kula nggih kados Mas Muhammad Dodok Widodo niki nggih. Nggih. Ngaten nggih nggih. Ngapunten nggih Mas. Piye? Contone piye? Duduk. Oh ya, Kados. Wis padha Iki paham. dicepakne ben kompak. Ya, yo monggo Astabrata yo. Yo. Ngapunten mboten dalan tempene nggih. Ya karepmu piye? Karepmu piye? Lho kudune kuwi ya ndang dintung jreng. Oh ya. Kaya awakmu jreng. Ya. Ngono lho, dadak kasek selawe mbok kenekno. Ayo. Ayo lagi. Jrek. Kompak apik. Kok angel men to Iso Mas kita Mas aku. agung. Telek pitik. Piye to ki aku gak tau bener belas kok. Mas Muhammad Akbar, Dalem. matur nuwun rokoke. Oh ya. Aku dikei rokok, tapi saiki aku karek-korek, Nduk. Lah njaluk neh. Buatan jenengan ampun Pak, ampun suwe-suwe ndangake kene. Aja percaya lambene kampret. Iya. Ki lamis. Lamis. Ayo bagianmu saiki bagianmu to. Ayo Mbak Nia. Pacita. Iya. Saya kok kaya ciduk dawet tenan. Malah kayak codot. Jajal to nek aku penak ya Mas ya. Ayo deng. Deng. Amret. Kene pret. Kok kene. Iki sinden iki cok ae. Sinden iki. Ora muni. Jejer. Ora muni jejer. Basri. Ora muni jejer. Jomika. Gue. Ayo ndang kae jodohmu kae lho. Ndang to. Nyapa kok kaya wong kademen iki lho. Kaya wong katisen nek kowe Kaya lara wong to. berkungkum nyapa? Nyapa? Wedi iki apa punden kok. Udah gundulmu yo. Nuwun sewu nggih, Bu. Matur nuwun. Nuwun sewu, gadah rekening. Lah. Apa nyapa mbok transfer? Gayane. Nggih anu nggih, pokoke yo ngaturno lepat takon kei rekening listrik. Masak wae. Wis ben listrik nyetrum kowe. Lanjutke. Heeh. Kembang wae watan. Reak-reak enggak ya? Guna. Oh, jatah. Anu
diulang biar tambah cetha ya. Oh alah. Iya. Baleni nek. Baleni anggone iki meng permintaane anu kok kudu Tamtama Group. Tamtama Group. Lho, Anggota ya ya, rolas. ora apa-apa, ora apa-apa. Ayo ha. Pacitan Sarawi Zenar Ya. panas udan Ya iki lho. Yo. panas udan udan panas Lagi lho. aling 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 Cakil. Caping. Iya. Iya. caping gunung Yo. Ngisi Mbak, dah ngisi. Ya iki lho. Ayo joget. Barongan, Mbak, barongan. Bapak, Ibu. Yo. Ini kebablasan lho. Sik to lagi sak ronde. Pisan kas, ora apa-apa kok tak go ning puskesmas wis to. Apik iki mung saltone apik. Apik, tak engko tak iki wis gawe BPJS aku. Kowe engko mbok salto pisan kas kene iki meng tak kene rokokne. Oh, oke. Kokono aku kok kene. Rokokne. Kowe kokono siap yo. Ya. Hoi. Hoi. Ya, ngono lho. Raine apik. Ngapa? Rasa kayak rokok rah nggenku mbledos e. Oh janji no, dalang kok janji yo. Janjinya kayak rokok Halo, diparingi karo Mas. Kene rokok lagi. Rokok. Rokok siji lho ki. Aja etok-etok. Biasane salto ping 15 ora piye-piye kok. Piye-piye. Entang. Wah, bijaksana tenan. Tak kira to sak adah sak pak. Ya kok sak ler. Wis. Ya. Hei. Lah. Tunggal guru aja ganggu tunggal ilmu ayo bantu. Iki ora sembarangan. Hei. Oh, ora ketok mripate. Oi. Hop. Sengaja wijane sengaja kuwi. Aku tenan pas iki tenan. Nggak iso naplok ra ini. Ora ketok renek motone. Orang motone kok. Iki apa kok apik men. Alah iki kok opo kok sing mbok delok kok masa demet Jawa ngono kuwi. kuwi jenenge Demit mesum.
lambemu. Ayo Mbak Nea. Terus ke Mbak Nea. Nadyan waton saraton Memandang Ino mani banyu bane di zaman berjuang terkelingan anak lanang biyen tak openi saiki ana ngendi serene wis menang keturutan sing bacot nih Mbak. Sekar bisa gunung desa dadi Ayo. Oh mati wih. Yo. Ya. di zaman
pesen ya Pak Dodok ya. Heeh. Oh nggih, Mas Akbar. Disisake yo Mbak Sinta, Mbak Patricia karo Nggih. Mbak Aulia. Jumeneng Langsung. bareng bertiga. Heeh. Disepoti to. Coba kaya ngapa? Yuk. Selamat malam Mbak Aul. Selamat malam Mas Akbar. Selamat malam Dik Sinta. Inggih, selamat malam. Selamat malam Dik Patricia. Inggih, selamat malam. Heeh. Apa lagune bertiga sing kompak kira-kira? Heeh. Kesayangan nggih. Boleh, Pak Belen. boleh, boleh. Heeh. Di karo musik Ah nggih. nggo ngladeni kanca-kanca sinoman. Apa Mas lagu Dodo. sing terbaru nggih, Mas? Apa kuwi? Napa? Kesayangan niku terbaru. Ya kuwi. Lah nggih niku terbaru, Mas. Karya Ki Bagong Darmono Leres. saking Klaten. Saking Klaten hebat, hebat. Lagu baru muncul niki Mas kathah. Nggih, ngaten nggih. Nggih. Apa kuwi Sumanding, terus Denok niku kathah. Wathah sanget. Heeh. Dipinakane riyen napa niki wau? Kesayangan. Kesayangan. Yo, Oke. didadoske. Yo, dadekne kanca-kanca. Astabrata. Suka. Hey. Mas kesayangan koyo ngopo rasane ati iki suwe ra krungu pawartamu bingung rasane nandang rindu sing tak tresnani Diten dhewe aku ora melesi opo sliramu wis lali janji suci ngendi
Jaganan tresnaku Ono dene aku kang jaga tresnamu Apa sakit ning panggilan Yen masih cedhak ora bakal kurang dalan Yen masih cedhak ora bakal kurang dalan Terima kasih bertiga. Inggih Mas Dodok Inggih. sampun sawetawis anggenipun paring lelipur ingkang baku Mas Dodok ndonga napa kagem warga Tembeling monggo Mas. Injih, matur sembah nuwun Mas Akbar sing Iya. ganteng dhewe Amin, saking amin, amin. Nganjuk. Ingkang baku teng mriki kagem sedaya warga Tembeling. Mugi-mugi sabatene adicara menika tansah pikantuk berkah barokah saking ngarsane Gusti. Amin. Tinebeke saking sambikala cinaketke rezekinipun sedaya diparingi lancar gangsar boten enten alangan setunggal Mas Kampret, punapa. Mas Kampret. Nggih, kula ndonga namung seger waras barokah. Allahumma. Amin. Pun, Matur sembah nuwun ngoten Mas mawon. Tunggu Akbar. tahu di Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali. Injih, Nggih, siap. injih, donga dinunga nggih Mas. Amin. Sembah nuwun, sembah nuwun. Mbah nuwun, Pak. Nduk, piye? Ditutukne lakone wisanggeni laire wisanggeni. Heeh. Muga-muga lakon bengi iki dadya angsar kabecikan, angsar katentreman satemah warga masyarakat Tembeling antuka nugraha saka Gusti ingkang Maha Nasa. Tak dereke, Mak. Aku